kon piye meneh? Dus. Kowe bengok-bengoke. Wis pakani kok nganti kok ngono kuwi jare. Oh. Pakanmu iki tura-tura. Ya ampun temen kuaplok biar ngono. Wis pakane kaya ngene kok lho. Njik mbak-mbek ae kowe iki. Pakane sakmene biyane kok. Nganti dibuaki mbak-mbek ae. Oh. Tak dol engko kabeh telu iki. Kaya ngono wis jare. Wonge kon munggah pisan. Ngene meneng dhek. Ngono ki nek ditinggal lunga sedhil wis gembur e. Kowe iki dus. Mangkelke iki barang. Kaya ngono kuwi. Nek ditunggoni iki gelem mangan, ora tunggoni ora gelem iki. Polahe wedhus e. Oh. Jare engko nek ditinggal lunga, nek gembur neh.